jupuk kan, kuwi ditarik korene kan. Endi ta tiange? Kuwi lho, di dhuwur putih lho. Lah, alah koyo benek tek ngono kok. Kono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki tandha wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih bulat. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Romai Rama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ele. Nggih. Oh, terkonjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masya Allah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club ngene, rupane kaos ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok ora awakmu tok. Iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, utu. Apa ini? Kok iso Jaini? Iya kan tuwek toh. Iya, anak Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Kepok sama lek Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan penjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bis kapula gegeden iki lho. Tapi ra apa-apa le, kalau di atas panggung tak mung. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki sedeng. Tak mongi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba dites. Coba. Jale. Ya. Ora. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Ya Mas Udin nggih, ancer Mas Udin. Ayo, ancer. Ayo. Yo. Jajal. Ya Mas, Diasto. Oh, coba itu menengan. Oh, baik. Dibondo, gagah, wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jen kaya wong wedok. Nah, iya. Iya. Yo ngendi? Lho, ayo bawa Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpat ae. Ayo. Kadung dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Aja kowe ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Nggih. Ayo Mas. Luar biasa ini. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Salindri. Rale, ayo rale. Ada prono ojo usah kan. Lintang sikil. Wes entek sabare ketok Wong ilusi. lanang iki gagah lho, kok usah Ya,